sepisan nama sahadat kalimah loro nine kaping pindho puniku salat wajib ing limang wanci netepi awe zakat dening kang ketelu Ramadan nindakne poso kaping 5 tindak haji lamun kuwasa rukun Islam sampurna. Nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sing mangsuri salam kula tak dungane slamet donya hadal akhirah. Allahumma muga-muga rezekine lancar. Allahumma sing dadi wong tani tak dungane panenane barokah. Allahumma sing diutang-utang padha lunas. Allahumma sing nganggo klambi batik tak dongakne sing tumindak Allah dadi becik. Allahumma sing nganggo klambi coklat muga-muga jauh dari maksiat. Allahumma sing nganggo klambi ijo tak dongakne si perawan-perawan joko-joko duda-duda rondo-rondo muga-muga ndang entuk jodoh. Allahumma bapak-bapak sing nganggo kupluk ireng tak dongakne muga-muga bojone ndang meteng. Allahumma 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 wis tuwek arek. Lah iya sing wong iki nyauri lho anakku cek cilik-cilik. Luar biasa. Pun sak ora-orane kowe ya elek-elek kiai tak muka dimah riyen nggih. Nah, ben ketoke kaya kiai tenan. Alhamdulillah jamin ini ngamin awal khairu wasarru bimasaiatillah sayyidana wa maulana Muhammadin sahibis sab'ah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rusidah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wa qul aidan a'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah amma ba'd. Sa'al fadil takdim kula wonten ngarsanipun para yai, para alim ulama, para masyayikh, para habaib, para asatid, para tabiin, tabiut tabiin ingkang tuhu kawula derek sedaya resabda temenipun, wursita ajinipun sarta fatwa-fatwanipun. Takdim kula wonten ngarsanipun para pepundhen, para pini sepuh haji sepuh ingkang nganggung mastuti ingkang pono ing pamawas mewah lebya ing pitutur haji. Para pangemban pangbaring praja satian negari menengko pandang pandung kawula dasih para sarjana sujaning budi ingkang hambek berbudi dharma bil khusus panjenenganipun Simbah Lurah Soekarno. Leres Pak Soekarno to ngene. Titele napa Pak Lurah ini? Presiden. Titele ya SRJ padha kula, sarjana ra jelas. Panjenenganipun Simbah Lurah Kademangan ingkang mban pusaraning adil wonten lalatan Sitokerto ingkang sampun keparuh wonten ing majelis ingkang tuhu kawula hormati. Wonten ngarsanipun agenda billah sakibat takwah wal walimah panjenenganipun Bapak Supadi sekalian garwa ingkang tuhu dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak sekalian tidak lupa para dukan kami, kameramen kami, youtuber kami yang berdatangan berbagai macam penjuru dan berbagai macam luar kota sudah hadir berkenan untuk mengupload pada kesempatan hari ini. Youtuber ini mungkin Pak Padi ora usah bayar, sing penting nek ning Sekoyo ngono.
Niku tak anggap youtuberku kula 14 channel Pak. Mulane Mbah Tugi iso kondang iki goro-goro niki. Mulane kula ora mikir aku bengi bayar ndak mau tahu. Wong uripne pikirane mung opah, bayar, duit, materi mari pasti akan menyesal. Nggih napa mboten? Dirembuk kaya apa perkara rezeki jek luweh sugih Gusti. Lah mulane ukurane wong urip samo barang perbuatan tumindak apa wae aja dipikir diukur karo materi. Niyatono bi amardotilah golek ridane Gusti. Jadi sampean rewang gone Pak Supadi mau mikirmu kok piwales sangka Pak Supadi mesti kecewa. Nggih napa mboten? Lah nek ora percaya contone akeh Pak. Wong awake dhewe wong urip ning desa kuwi wis mangane repot, bendina liyane rewang karo nyang sambatan ora eneng. Si adoh omahe menapa rezekine akeh, bayare akeh, bareng mulih-mulih nggo dhuwit akeh, repote tanggane bareng-bareng mantu minggat mangkat neh. Kecewa napa mboten? Nggih napa nggih? Nah, mulane sedulurku serut kabeh eling-eling niki. Aja akeh-akeh lerenono leh mung ngrepotne tanggamu. Nek pengen nyibahe aja titik-titik wis syukur ora iso. Ngaji ra tau, salat ora malah blas alasane kerja kesel. Bayarmu ki pira? Apa gajimu kena nggo ndoping swarga? Mboten saged Pak. Kula jenengan iki urip sing apik terus pundi? Pangeran gak butuh wong sugih, pangeran gak butuh wong derajate dhuwur, ora butuh wong pinter. Butuhe pangeran ki mung si penting nalika urip kuwi kowe syukur ana apa sing ana, aja kuken sambat, aja kuken tangis, aja gampang ngresula. Guyub rukun karo sedulur kabeh, karo sanak kadang tangga teparomu, bekti karo pangeran, bekti karo wong tuwa, jaminane swarga. Menak napa menak? Alhamdulillah ombene wis teko. Ampun niki mejane dibeki mawon mboten napa-napa. Nyontek to aku. Kula nuwun sewu Pak, kula niku kiai rada angel Pak. Mari kondang ya angel kula. Lah gumun kula niku. Wong serut niku ngundang kula lagi ping pira Pak? Aku dadi kiai kondang nguli Anwar Jahid niki sop kula teng Jawa Tengah tesih 7 tempat Pak. Jawa Timur masih 6 tempat. Masih 6 tempat. Dek mben iki teng Ponorogo napa patang dina berturut-turut awit saka bulung, selaung, balong, rayun Pak. Lereng sedina balik yang magetane malah awan bengi pisan iki. Alhamdulillah. Pun Bapak Ibu sekalian ora usah pamer tenar. Sing bagus sak lajengipun monggo saben-saben pepanggilan mboten wonten atur ingkang langkung prayogi lan wicaksana langkung rumiyin monggo kula dherekaken manjataken puji astuti pujastawa kunjuk syukur wonten ngarsanipun Pangeran Jawa Jalah Allah Subhanahu wa taala ingkang kuwawi gelar lan gulung jagat raya menika katitik saking sedaya nikmat ingkang sampun karumantahaken dumateng kula dalah handika sami khususipun nikmat kesehatan, nikmat iman sarta Islam sehingga wonten saat detik dalu menika kita sedaya tasih pinaringan panjang umur saged silaturahim sesarengan kanthi ngestreni undangipun Sahibul Hajah Bapak Supadi sakwarga bilih kita sedaya tansah ginanjar akas waras kuat slamet amin Allahumma amin Allahumma. Salajengipun dulur sholawatullahi wassalamuhu mugi tetep kalimano dumateng junjungan uswatun kasanah kita mustikani jagat kusumaning umat suryaning alam panjenenganipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pangajap kula dalah panjenengan samin namung mawantu-mantu mugi saged kadhaku dados umatipun saha kuwawi hanami sawatipun mi yaumina hada ila yaumal qiyamah Allahumma. Suaraku kok kene iki kok teko nggon ora. Nuwun sewu Kang Mas Inoman mengke nyuwun tulung kula niku jenengan damelaken napa niku wedang uyah mawon. Gurah kula namung ngoten niku. Wedang uyah tapi aja asin kok ndang uyah sak gelas ku. Uyah tok aku wis malah ra iso. Sing penting mangsukan uyah ngoten. Nyuwun tulung nggih. Etes dilakonan. Luar biasa. Bapak Ibu sekalian, mantu niki ragate akeh napa saiki? Kathah to nggih. Lah, mantu niku ragate akeh, nek perlu sawahe digadhekne ora balik, sapine kadol, sapi malih balik dus mawon reng karuan.
nek ngadadi mantenan kuwi ngampe orang ngalap barokah ora entuk ridhaning Allah. Sampai nanggap apapun yang sampai datangkan akan bertanggung jawab dunia akhirat. Nggih napa mboten? Nah, kan mriki niku mulane nyuwun tulung sedekah puntae sedekah selama hidup ning dunia iki. Ora kaya nalika nek wong wis ngalami mantu. Mantu niku napa maknane lomane die mano yo mesti metu bar mantu tujuane imane ben lu mintu. Jadi pola pikirnya wong wis bar digawe karo si durung niku dereng, Pak. Goro-goro Pak Supadi mantu. Kabeh wong sak bener serut sida kerta geger melu repot kabeh. Nggih napa mboten? Kowe arep rewang direwang sawah bro, open-open ra kerumat, bojo ra kerumat. Penting leh rewang ning Pak Supadi. Soale ngelingi nek repot ora iso ijen. Nggih napa mboten? Lah niki sing kula atur niku fakta yang ada. Urip ning desa paling menak, Mas. Ladang amal semakin luas. Jadi silahkan Anda bergaya hidup seperti orang kota, tapi nek sakit budayane ya kudu budayane wong Jawa. Jadi wong Jawa kuwi jangan jadi orang lain, jadilah diri kita sendiri. Wong Jawa cara ngajine ya ngeten iki. Jadi ora usah gawe napa ento budaya lain secara tidak langsung itu menghancurkan budaya kita sendiri. Dadose kita harus jadi pemeran, jangan hanya jadi penonton. Nah, karep kula menapa mendirikan Putra Wali ini mulai tahun 99 terdiri pun 2 grup senior dan junior. Dan saya bangkit untuk menjadikan tandingan seluruh seniman di Kabupaten Magetan. Saya tidak hanya omon-omon belaka, tapi pertama saya mampu membuktikan sekali berdiri Putra Wali dimanapun geger nih wong. Sehingga kena ikut tandingan, terus barometernya kabeh seniman di Magetan ini, Pak, menjadi duta sholawat Kabupaten Magetan. Kenyataannya dua periode juara kabupaten, 1 periode juara karisdenan. Alhamdulillah, wis pamer ya ora apa-apa. Ora apa-apa entar buktine seperti itu. Lah sing penting kula nyuwun tulung sakniki nek jenengan kersane kula sak santri-santri kula aja kurang waktu kurang 1 tahun. Soalnya ini ke Putra Wali hadroh termahal se-Kabupaten Magetan. Tak jendeni sampean. Mumpung rong bacot. Mulane nang ngundang Putra Wali pikir-pikir dulu nggih. Lah ditoto kira-kira piye. Ning ora larang 15 cek susuk. Aku ya gumun ya Pak Supadi wis kuat nanggap Putra Wali wis dipikir tenan lorong aku. Ketoke ya wis mateng ngono iki ya. Undang Putra Wali ngeten iki kocap menawi pengajian aja tanggung-tanggung. Ora ya kiyaine ngene mejane dibeki. Aku ya gumun, Pak. Ngaji ning ndi iki nyapa kiyaine ngarepe iki mesti ombene komplit ning Pokari ning Autan, ning lopo larutan, ning lopo niku es degan, wedang jahe iki wedang teh wedang jahe. Wis rong komplit wedang susur ning kopine ro ning asbake wis ning rokoke wis komplit. Wedang uyah ya runeng. Ngersakne apa mung sarwa ana omben sak meja sayange wedang uyahe rong ana. Iso tenan Kyai Kondang. Larang Pak. Lha kula nek pengen rezeki pengen sugih kula iki Putra Wali wis ngejog dhisik Pak. Ning tanggo capo kula mensyukuri apa sing ana aja gampang ngresula, aja kukan sambat, aja kukan tangis. Nek sarana ditampa kanthi qanaah ikhlas, wong sing aran wong sugih ora usah pakai bondo donya kang aran sugih yaiku sugih syukur. Pokok wong sugih syukur niku padha karo wali niku Gusti Allah. Menak wong syukuran ragate aja angel-angel. Kowe gelem syukuran nek wis di mobil anyar, omahe anyar. Terus utange wis lunas. Rata-rata syukuran. Lha syukuran kok ragate kaya ngono akeh. Lho lek syukur kuwi kapan? Pripun? Mun mang tilihin apa dereng iki, Pak? Cobi kula tilikane. Mboten sios piye wis kadung kaya kene kok ora sios. Nah, iku mosok arep dijukuk neng. Sapa jenenge iki? Hah? Suwandi. Oh. Suwandi to. Itu lucu ya. Kita kan ngono ki tampil beda to, Pak. Wong Jawa ki yo ngono kuwi budayane wong Indonesia ki ngoten iki, Pak. Ene sing nganggo jas, ene sing nganggo batikan, sing nganggo baju koko, ene sing koplukan, sing blangkonan. Inilah perbedaan ini menjadi barokah tersendiri bagi negara kita Indo.
Indonesia ngoten niku Pak. Kabeh semuanya terkenal pemberangkat haji di seluruh dunia juga Indonesia. Pasukan nopo niku perdamaian di Timur Tengah sana juga yang paling senyap dan nopo mematikan juga dari Indonesia. Negara kesatuan NKRI kelautannya paling luas di dunia juga Indonesia. Semuanya didapatkan Indonesia. Organisasi paling terbesar Nahdlatul Ulama juga ada di Indonesia. Diakui 94 negara. Termasuk yo ada sing nopo si mengganjal untuk kita. Termasuk koruptor si paling okeh yo begenggek si paling okeh yo komplit nopo mboten? Komplit Pak. Indonesia bingung nih Pak. Aku itu suwe-suwe ngaji neng bener iki iso nesu. Neng nun sewu Pak, kula niki ngaji halus ra iso. Kula niku ngaji kula kasar. Soale kula ide senes keturunane bangsa halus. Dadi ora iso halus. Ngaji kula yo kasar. Piye ngaji saiki ku nek misale nggo disuwi tausiah dalil-dalil itu alah paling setengah jam sampai ngempet. Roh-rohe dodone panas, kupinge ampek, kupinge panas, dodone ampek. Terus roh-roh mulih dhewe-dhewe. Niki roh gringgingen. Pun sakniki bebas. Sampeyan nang ngene iki ora usah dianggap pengajian. Kula arep pamer dalil wong ning wong kene iki ya cedhake langgar, cedhake musala yo akeh kiai kan dijelek santri pirang-pirang batang padha teko santri kabeh. Nek rene aku delangap-delangap pamer dalil, padha arep nguyahi segara. Jagongan ngoten mawon nggih. Nah, etoke niate donya nek niatmu bener dadi amal akhirat. Alhamdulillah. Kula matur ngajeng, sampeyan nek pengen syukur setenanan, pengen dadi waline Gusti Allah, cukup saben samubarang tumindak arep awit maca basmalah dipungkasi kanthi hamdalah contone ngombe iki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sembarang tumindak mangwiwiti basmalah akhirnya diwaca hamdalah walillah. Berarti syukur ki namung niku Pak. Aktivitas nopo mawon kok emang miwiti basmalah diakhiri dengan hamdalah. Level sampun walillah. Luar biasa. Menak to jane nggih. Wong syukur kok ragate pirang-pirang model ya lho terus syukure iki kapan? Niki jane kula rada ngempet yang pipat iki watake mlocot lambengku. Lha panas kaya ngono kuwi silaten kok ngomong jenenge. Kaya ngono ora omong-omong to Didi. Wah. Mun sak panas iki kok yo ngono. Ya Allah. Iya ora apa-apa tenan resiku ning ngene iki dadi kiai. Sampai pun ngantuk apa dereng? Seorang pendengar yang baik pasti akan menjadi pembicara yang baik, betul? Wong urip nek pengen dadi wong kajen ngajen wong liya. Nek pengen dadi wong sing terhormat ngurmat ana wong liya. Nek pengen omong digateni wong liya, nek ning ngomong yo gatekno. Nek pengen dikamplungi wong liya. Dunya masraatul akhirah, donya iki tanduran akhirat. Apa wae nalika urip gak kebae nandur kebencian, aja padha ngimpine bakal mundur wae pakami besok ning akhirat. Betul? Betul? Nah, dina iki aku ceramah ngampe amoh lambeku. Sampeyan urung ngalami nek tak iming-iming ganjarane besok ning akhirat utawa ning alam kubur piye-piye mesti gak percaya. Soale urung ngalami mati. Nek sampean pengen yo menake sarana apa wae kena ngombe gramason apa ngombe matador yo mati. Derene sing arani nek didungane wong mati jare ora teko. Sapa sing omong? Wong akeh bocah saiki mulai kemenyek keminter, Pak. Ngaji pas saiki ngoten kabeh disalahne. Lakon ra tau, tirakat ra tau. Dar mandi dungane wong sangka ndi bocah saiki lakon ora nate tirakat ra tau. Wong tuwek dhisik gentur tapane gede tirakate kuat riadohe. Poso ra dimos dina rong dina taunan dilakoni. Lan mbah-mbah cek biyen senajan kok bismillah ora pas ning dungane mandi. Nggih napa mboten? Cah saiki ora nandi. Mulane perangkat-perangkat saiki ora diupas kaya mbah-mbah dhisik. Nggih napa mboten? Nek biyen muni perangkat iki kocap liwat kuwi Pak Bayan kok Pak Sambung kabeh mendiring. Apa sing diomongne perangkat mesti manut rakyate. Regane tirakate gede pengen ngabdi yang disone. Lah saikimu kula rungono rek cari sarangan kuwi. Iki cari sarangan aja ngamen terus. Lho desamu terus piye? Cari mbok barum yo wis.
Sampeyan kok perangkat kabeh dadi linwas kok pamerne. Linwas barang dipamer. Ayo alah. Bayarnya gede linwas iki. Luar biasa, Pak. Kula jenengan iki wis aja sok gampang nyalahne wong liya, Pak. Warisane Mbah Bae kurang apa? Dibeni Endah Adiluhung. Krana Mbah Bae ahli tirakat, ahli riyadhah. Islam ki ora bakal dirasani kula jenengan nek ra sarana seni lan budaya. Nggih napa mboten? Lah kula jenengan iso kudukan iso Islam ki kan guru-guru lewat seni dan budaya to nggih. Niku asline faktane seperti niku. Lah nek kabeh mbok salahne jare ngene-ngene sithik bid'ah, jare pasang janur kuning iki bid'ah, selamatan bid'ah, jare kubur musyrik. Lah kuwi terus labuhmu karo negara ki apa? Tirakat ora tau, poso ora nate, wong arep pindah mangane apa diusungi kabeh. Arep pindah kemah mangan pindah badhok kuwi tasane apa diusungi kabeh. Kita supermi kayu nih dandang nih ngaron apa meneh sing nganggo tongkat sing gawa roti apa diusun yo arep pindah mangan. Lah kok dibanding karo Mbah Bae dhisik kaduan bumi karo langit. Mbah Bae niku cerdas, Pak. Mbah Bae cerdas diwarisi teng anak putu kabeh iki mboten ngawur eneng filosofine, Pak. Dadi jaman dhisik nek wis ngraso Islam wis maca syahadat ikrare syahadat. Kurang 8 dina nek mantu sing penting wis Islam kon masang kerun ki mesti kaya harapan maknane sangka tembung khairun maknane kebersihan. Dadi sawon nganteni karo wong tuane ben oleh kebersihan, mulane arep mantu mesti gawe kerun kaya ngarepan. Iki napa mboten? Nah ora eneng wong serut kene wong arep mantu terus kerune kaya tritis. Enten ora eneng. Ya terus kon pasang tata kerambat, takarobani Allah. Niku supaya takarub nang kersane Gusti Allah, calon nganten karo wong tuane tetep takarub kon dhisik tirakate. Lan nganten jaman nganten kula dhisik dianjurake kabeh kon nyandang sarung putih, kaos semaret putih, terus nganggo kaos cekak putih, klambi putih, ngoten Pak. Tujuane ben bali nyang fitrah. Dadi manusa sing suci ora nek dianjurake lunga rono rene nek urung karek urung 40 dina dadi nganten pomo lunga ya kudu mulih ora kena nginep. Ora kaya nganten saiki. Nganti saiki kurang karek kurang sedina ditemokne kelayapan tekan ndi. Wong dhisik Pak mantu ragat 10 juta. Kabeh anake pinter dandan, pinter masak nyambut gawe sregep perintahe wong tuwa mesti diestoni. Iki nganten yen ragate mayat. Lah nek saiki paling minim 100 juta. Saiki nganti saiki mulyane senengane makan di luar shopping nyang mall-mall kuwi dandane glowing glonjone nyang COD. Anak sekarang, nggih napa mboten Pak? Niki bukti Pak, semeken sosoke tuku nyang mall-mall market-market wis tanpa nganyang sepeser pun. Iki janjane ngono padha karo nyugene wong sing wis sugih. Asline ngoten niku lho Pak. Mulane anak sekarang kalau dengan anak orang zaman dulu yang dibandingi bumi karo langit. Mulane mboten kena tinggalan Mbah Bae mboten kena bibit ambulalak. Iki nek ngupas perkara slametan, perkara janur kuning iki saya mampu Pak. Kira-kira mungkin dikupas apa kira-kira leh jlentreh ini nek ngundang neh. Nah, kowe mesti nek ngundang neh. Niki mungkin ngaji kula nganggo hiburan, nganggo seni apa mung tausiah terus. Tausiah mesti grup kene iki apane wis ngantuk ngono kuwi. Ya ngono kuwi wong Jawa, Pak. Nek luwe kuwi mesti ra kelar nyambut gawe, nek wetenge wareg mesti ngantuk. Lah ciri-ciri wong Jawa ngoten niku. Lah sampean sing rawuh niki biasane wong tambah ilmune niku nek ngomongane tausiah biasane kan mantuk-mantuk tandane ilmune masuk. Ning nek mantuk pisan ora balik kuwi jenenge niki tesih wulan bodho Pak nggih. Niki nalika poso niku poso sedaya napa mboten? Mboten kok sok jujur men. Siapa yo ngono kuwi. Wong seruke jujur-jujur. Nanti kalau tengah tembangan kuwi diwangsuli nggih. Ngumbah kloso nganggo banyu udan ora poso kok melu bat. Lah yo padi ngundang aku panggungmu sakmene to Di. Wis ra iso ubah blas ya aku biasane interaksi rono rene esuk karo jamaah. Makrono tidak penyanyi.
Aku ini jegur jurang. Terus piye? Hah? Kalau biar ono yo jembar. Iku mung paribasan nganggo sabuk ning ora kathok. Sallu ala Nabi Muhammad. Kaya siandong ning pinggir tlaga sarangan. Iya, yang sampean golek agroh ya sak Indonesia ora petuk Pak ngene. Mulane tangkapane larang. Serapat yang kowe lebluk. Alon bae. Kok ngajine teko jam pinten? Subuh. Wani piro? Rumangsamu niki kiai kondang teko jam wong ngene iki aku ngaji karo Papa durung jelas kok dibayar ora aku ora mikir. Aku ya belas ora mikir, Pak. Ya niku wae pokoke wong urip kapan sembarang tuminta ukurane mung bayar karo bayar pasti akan menyesal. Betul? Nganggo sabuk ora katokan kaya siandong ning sarangan jenenge jaran. Ora sandang pangan seger kewarasan. Allahumma amin. Murah sandang pangan seger kewarasan iku donga elek napa apik? Apik. Nek apik dilestarekne. Aja pati-pati ndonga sira ngerti maknane. Donga 7 meter mbok waca kabeh ning jamaah blas ora mudeng maknane. Lah arep kabul piye? Wong biasane apa meneh sok-sok eneng, Pak. Kula niku nek bedaan ambeng wis metu kabeh, piring wis neng diadep dhewe-dhewe terus kon ndonga. Donga kuwi mesti ra iso kon konsentrasi kon konjem dongane. Mongko kabeh donga saka weninge pikiran karo konjeme angen-angen. Mekek babakan wasanga manteng pucuk igrono. Terus arep ndonga ngarepe ning piring, mesti pikirane lah iya nggon kuwi wae kok cuwili. Aja dibiasakne nek urung bandunga terus metu piring. Nggih Pak nggih. Nah niki niku ketok sepele ning bahaya Pak. Kula niku sampai terkenal dadi kiai murah sandang pangan seger kewarasan. Niku donga sing munajat kangge kula niku. Bapak Ibu sekalian, niki nganteni enten napa mboten Pak Pati? Ilm denggelmu kalau nganteni. Nganten iki ketoke kadang mesti mencorong ini mesti nganten ora kaya kowe burek. Nganten ki nampa wahyu. Mane dieling-eling sapa mawon sedulurku serut. Nek ning acara mantenan nek sambutan aja kulino nyingkur nganten. Betul? Sosok eneng Pak. Nganten iki nampa wahyu. Esuk kadang sambutan ngoten niku wis akhire nyingkur nganten ku walat. Nganten nampa wahyu. Terus Mas nganten asmane sapa iki, Bang? Agus. Mas Agus kalian Mbak Dian. Mbak Dian niku pundi lengahe? Saya ini turu. Kon rene tak tuturane sing wangel-wangel. Nek ra ngono kuwi pura mumpung petok aku. Wis saiki mu Gus Agus rumono. Aku pengen tekok. Kowe gini kok iso tresno karo Dian? Jawaben. Kowe kok iso cinta karo Dian ayo jawaben. Wis to, lha mbok wong saserot Pakmu tekono Pak Sumadi. Pak pengen dhisik kok iso tresno karo sebuah piye ceritane kok jawab. Wong saserot iki kabeh kok iso cinta karo bojone kok jawab ora iso. Mbok pangam itu oi. Ayo apa ya kuwi? Sampeyan kok iso cinta karo bojomu kuwi ceritane piye? Ora iso jawab. Jawabane jane simpel mawon, Pak. Lah mbok ngampen jengking ora kena dijawab. Niku masalah jodoh kuwi tatanane Gusti. Nek wis ditata karo Gusti Allah elek karo apik ya dadi. Ning arep ditata karo pangeran lha mbok sugih karo sugih ya ora dadi. Teng mriku maknane jenenge wahyu jatuh krama niku. Lane sinampa wahyu sinampa wahyu jodoh nek wis ditata karo pangeran mulane nek wis masuk dalam napa prosesi pernikahan Mas Agus jenengan mulai saat ini sudah sah menurut agama dan negara. Kemanapun jenengan berbuat masuk dalam ruang ibadah. Yang sawah wong loro ibadah, masak wong loro ibadah,
terus blonjo wong loro ibadah, mangan berdua yo ibadah, apa meneh turu wong loro nalika malam Jumat. Ibadah ganjarane padha wae karo mateni wong kafir cacake 40. Kaya ngono kuwi lho Pak, mulane sing urung rabi-rabi nang rabi yo, Bro. Oke, mulane ganjaran nalika urip iki nek dikene langsung donya kuwi gak sedeng, Pak. Tapi nek ra percaya mangga sapa sing ahli menjalankan salat qobliyah subuh moko bakal entuk nampa ganjaran isine donya langit bumi iki ganjarane. Sapa sing iso taksiyah tekan kuburan, tekan omah, tekan kuburan sak rampunge prosesi pemakaman bakal nampa hadiahe sebesar 2 gunung Uhud. Lah terus nek pomone wong sak serut ki nglayat kabeh ngampe tekan kuburan terus ganjarane 2 gunung leh muardele ning ndi? Boten sedeng to nggih. Lah sangka akeh ganjaran nalika urip mulane ahli kubur niku dongane namung ingin kembali ke dunia walaupun sebentar. Dek kula jenengan iki jek urip ning donya. Ning donya kuwi wong urip iki padha saling membutuhkan dongane antarane wong mati karo wong sing urip. Dadi sing urip karo sing mati saling membutuhkan doanya. Nggih napa mboten? Iki cek cara ndongane wong mati cek cara napa mboten? Selamatan kirimnya wong mati fadilahe cek cara. Nah niku kudu dilestarekne aja ngampe dilalekne niku budaya sing apik. Mbah-mbah ngerancang niku mboten ngawur, mboten waya-wara niku ning dalile ning hukume setara syar'i. Mau tekan di pesudukan. Teko jaran. Jaran. Dirwane Gus rungokno ya. Enake penganten baru durung jam 7 wis mapan turu. Mula Pak Wadi mung guyu tak dongakne bendang duwe. Sing bagus apa sing ayu kembang kenanga rupane putih yen urung bar ndonga ora kena oleh ora sandang pangan sedekah rasa Allahumma amin Allahumma amin. Kok ngaten napa dereng? Sampun. Simpun mesti kok kene iki. Jujur. Nek ora tak jak ngene kuwi kok dilongkas kira-kira ning 10 menit ora jak omong wis ora kena ditekoni. Bahaya, nek ora tak jak suruh-suruh ngeten iki, Pak. Ngaji kalau tidak menemui sarana memakai seni saya yakin akan mudah menjenuhkan. Tapi nek ngagem seni niku jenengan paling tidak 2,5 jam mboten sadar roh wis 2,5 jam. Karena kita sampaikan dengan metode seni dan budaya. Mane kula jenengan lewat seni niku iso Islam diraso. Mane Islam akan dijadikan negara Islam tidak mungkin bisa, Pak. Islam rung teko ning Nusantara Jawa niku kebake budaya. Termasuk budaya Hindu, budaya napa Buddha dan lain sebagainya pun enten. Dek budaya niku bermacam-macam. Wong Jawa budayane padha wong Jawane beda-beda. Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat padha Jawane berbeda. Urut budayane wong Bugis, wong Batak, wong Madura, wong Lombok, wong Melayu dan lain sebagainya. Semuanya berbeda. Nah, perbedaan ini ada membawa berkah tersendiri. Beda itu tidak masalah, yang bermasalah kalau kita itu membeda-beda. Betul? Kurang tahu? Mangan gethuk lawe gerih nek wis ngantuk ayo ndang. Boleh. Menak to wis bar ngono ki ya. Ngantuk penyanyi. Kok malah penyanyine. Eling ora kena ngantuk ya. Besok jatuh-atuh nduk tenang wae inilah resikonipun. Bapak Ibu sekalian, niki jenengan senine ngagem versi napa? Wis kula manut wong seru senengane kuwi ngajak gandungan. Arek ngajak serampat orek-orek malang kekek lah mbok ijing miring saya siapkan. Ayu nang etan kowe Banyuwangi pengen garap lagu Madura, lagu sing mulon yang jaipongan semuanya lengkap.
Soalnya nih saya membawa budaya itu dan kalau sampai lo bledok nek sampai bledok tertipu akhirnya terhipnotis dengan saya apapun yang saya sampaikan mesti gampang diterima gini Pak. Nah, ini fanatik ikut pamer dalil karo melang-melung apa meneh teko pengajian kok karo kiai ini digaya angel-angel. Mikir butuh nang omahe mumet setengah mati. Teko pengajian malah digaya angel-angel. Nyapa urip anane angel-angel mbok gawe-gawe dhewe. Anane kowe urip susahe perkarane mung loro. Siji kokan mikir sing ora perlu kokan ngomong sing ora perlu yo kuwi sumber perkarane. Wong kapan meneng ora kokan ngomong. Lah mbok kowe utang ku jemblek tanggomu ora krungu. Marai kowe ganyi. Bu, geleng-geleng, leren lek ganyi nggih. Kuncine nek pengen ayem tentrem rezekimu lancar Bapak Ibu sekalian. Ini termasuk ngomongnya orang nganten anyar tok nganten kawak-kawak bareng nggih. Nah, niku tekane rezeki kuwi barengi tentreme ati. Nek atine tentrem wong sak omah rezekine ya lancar. Ning nek keluarga kuwi penuh masalah, penuh konflik, tukar padu, amburadul dan lain sebagainya, sulit akan menciptakan anak sing soleh lan solehah. Ning nek ayem tentrem rezekine lancar, keluarga jadi harmonis sehingga rumah itu menjadi baiti jannati. Rumahku adalah surgaku. Yes. Ini dia aku jadi gue suatu lagu, nyanyi dia aku ngombe karo rokok mending. Rokok soya. Mending nggih. Yo ansene menang. Kula yung gumun, Pak. Kapan yang gede ngeten iki disukuh ngeten iki karepe iki golek ganjaran apa patut-patut aku ora patek mudeng. Neng nek ngundang kiai terus ngarepe belas ora ning yo ora patut tenan. Nggih lho mboten. Kok meneh mulai kok ora disangoni. Malah saya nemen ra patut e. Nek iso yo ben patut yo ben oleh ganjaran. Betul? Nah, tengen iku lho. Mau ngepek patut ketok ngepek patut ketok saya akan misal selamanya. Pun lagune niki Serampat. niki nembe musim napa Pak niki? Enter iki panen napa? Geleng-geleng nggih, kula ngaji di mana-mana ditengeri akeh wong akeh. Dina iki minur etungan kula, mintu kejongko naga taun karo ngilmu cakra manggilingan dina iki sampe nek gelem sithik lemah beremang nandur telo sak oke-oke tor-toran mani. Mangiling-eling, kula iso ngomong kula wis nandur sak bau, Pak. Tak cunduki lombok sak bau wis ngunduh 2 kali. Omong kula mboten sembarangan, Pak. Kula iso ngomong kudu iso nyontoni. Contone jek ngasa sing arep bulan ruah kula wong tapak takon nandur lombok kabeh ijik kepethuk rego 85.000. Nalika kula napa iki pas telo maju pendak 3 tahun niki enten pundi durenan niku. Kabeh wong durenan panen gedhok telo kabeh. Wong sitok ning 102 juta. Niku, Pak. Niku mboten kandhakara. Soale ilmu pertanian itu penting nek wong tani hidupe makmur, kesejahteraane meningkat. Dadi ibadah malih enteng. Nggih napa mboten? Dadi ilmune pangeran napa mawon besok sing swarga ora tukang ceramah tok, ora mimpin pijaan tok. Kabeh sampeyan berhak menjatakan swarga jannatul naim. Mulane dawuh Allah qul ya'mal ngalah sakilatihi kandha Muhammad umate kon ngamal miturut bakate dhewe jelas to nggih. Si dadi wong tani besok swargamu ya oleh dadi wong tani nek niate bener, niate bismillahirrahmanirrahim asile kanggo nafkahi keluargane hukume wajib ketimbang kowe ngalor ngidul dakwah rono rene apa kok mbok doli ning anak bojomu kaliren ancamane neraka. Tahu? Paham? Eneng wong kene sigaene ngono kuwi. Dakwah rono rene nang anak bojone kaliren sapi didol sawah digiadekne. Ngene hukume fardu kifayah, pokoke selama wong sak surut ijek ning sing majak perbaikan, dudoke masih bener kabeh ra nanggo brusane padha karo salat mayit niku lho, fardu kifayah. Nah, sing penting wajib niku aja ngampe ditinggalne. Nah, sing penting kula jenengan kuncine wong urip niku nek pengin tegak mulya ning kersane pangeran. Khairun nas anfa'uhum linas. Sak besik-besik menungso nalika uripe akeh manfaate kanggo wong liya. Dadi sugih sak serut, pinter sak serut.
kowe ora ning manfaate karo tangga teparu ora ning paedahe lek urip ibadahmu ora bakal ditampa karo pangeran tur kowe ora bakal mambu gandane swarga ngeling-eling iki tenangan lho ni gatene nggih nah mriki niku mulane pangeran gak butuh niku lha mbok kowe nyantri segiling ambek tuwek ning ora rukun karo tanggamu ora bekti karo wong tuamu aja ngimpi ngrasani swarga luwih becik pangeran seneng karo wong sing bodho goblok elek melarat pisan ning wayah nyambut gawe wayah rewang ya teko tanggane slametan ya teko tanggane kepaten ya ngayat ngono kuwi mawon jaminane swarga malah kuwi langsung praktek Al-Qur'an daripada wong sing kok ngomong ning ilmune ra manfaat ora iso memberi contoh ora kena kanggo uswah sing apik nggih napa mboten nah rasa cilik ati ya wae misale dadi umur kok melarat kok sahabat ora jangan menangis karena miskin wong melarat niku ladang amal semakin luas kesempatan banyak mendina ora numpuk bondo-bondo lan bondo ning numpuk ganjaran dan ganjaran apa meneh melarat dhewe sak bener sak serut Citakerta niku nek ning wong mantu si sugih mesti nggo sasaran dhisik dhewe. Wong mantu mesti golek blano Kang Parman kae mesti kon ngangkati pawon. Ngangkati boto, gawe sah-sahan, ana to deboke nggo jenang. Nggih napa mboten? Niku ora mungkin wong sing sugih ditunjuk dhisik mesti sing melarat. Lha kaya ngono kok ora yang swarga ya bangeten lho. Nggih napa mboten? Swarga Pak jaminane. Ibadah lewat niku. Sing dadi sinoman iki besok swargane leh laden ngalor itu go leseran. Sing dadi amung tanu leh nyalami wong-wong ngalor itu ngoten niku. Daya niku berhak mendapatkan jannatul naim. Sing dadi perangkat iso mensejahterakan napa keluargane dengan sejahtera uripe malih mulya makmur. Niku padha wae masuk dalam ruang ibadah. Sing dadi Pak sopir mengantarkan semua penumpangnya selamat sampai tujuan juga ibadah. Sing dadi napa ahli medis kesehatan iso melayani pasiennya segera sembuh dari penyakitnya itu juga masuk ibadah. Jadi karepe wong wis ora paham agama. Karepe wong pengen dadi wong apik kabeh, salat kabeh, nek ngaji teko kabeh, teng masjid kabeh, donya niku malah bubrah. Nggih napa mboten? Soalnya kehidupan ini saling merepotkan, ikut campur urusan orang lain. Arep mantu ini ora diterus sopir, terminal ini sampai kosong, ora nih si setir motore, ora nih si ngeteri gulone, ora nih si masak. Napa saged berjalan, Pak? Mboten saged, Pak. Kula jenengan saling merepotkan antara saudara kita. Kados Pak Padi ini, mantu omben wis mateng, sego wis mateng ora mungkin raden dhewe. Nggih napa mboten? Mesti kongkon tangga teparu. Lha gara-gara Pak Pati mantu wis repot wong sak serut kabeh melu repot kabeh. Lah teng niku kabeh padha duweni ganjaran dhewe-dhewe, jaminane ya swarga. Kurang menak piye pangeran? Nek masih sampean rasane setiap saat, setiap waktu, setiap detik mboten enten kendhate. Wong niku nek waras mangan ya seger turu ya angker. Nggih napa nggih? Nah, meripat nyawang apa wae ya cetha. Kuping iso ngrungokne kanthi tengen. Irung iso ngambu iso bedakne. Jak pelayon sekilo cek kuat. Kurang apa nek mati pangeran. Terus niku nek dicabut mata diambil satu oleh Allah. Apakah kita rela ditukar 200 juta? Sikir ngapa hilang satu? Apa ikhlas awake ditukar 50 juta? Di sampean rasane setiap saat iki mboten trimo jutaan. Nilainya karo pangeran diparingi miliaran, Pak. Cobi mangbayang. Panjaluk pangeran namung kon siji wa ma qalaqul jinna wal insan illa liya'budun. Ingsun ora bakal nyipta jin karo manungsa kejaba manembah. Namung niku. Lah iya wong urip iki aku bolak-balik kok ngomong leren ana lemu repotne wong. Dadi wong nek leren ana lemu napa ngatur-ngatur karo Gusti Allah. Wong saiki modele Gusti Allah iki malah diatur lho, Pak. Iya modalnya lho piye wong tani biasane sinandur brambang pengen udane arang-arang, sinandur pari hujan dino ora masalah, nggih napa mboten? Kaya ngoten lho jare si mantu pengen yo njaluk terang. Lha masane Gusti Allah apa goblok kok nuruti wong mantu wong sitok wong serut. Si butuh banyu wong sak jagat abuh. Kok diatur-atur Gusti Allah. Si mepe gabah rong garing yo nata Gusti Allah neh. Si idole mepe wis garing bareng lor rong garing kaya hujan kok gitu di stop. Wis kok kene Mbah. Dari gabarung garing, kaya ngono ki ra nata Gusti Allah. Ngene mboten. Mboten kena Pak monggo dilereni. Aja ngreponi tanggane leren ana lan ngatur-ngatur pangeran. Aja meneh ngatur-ngatur kiai bareng ya dosa. Lah mung ngatur kiai padha karo ngatur ulama, al ulama warasatul anbiya. Ulama iku warise para nabi, nek ngatur
ulama padha karo ngatur nabi padha karo ngatur pangeran ngono mboten. Lah wong kuwi ngatur-ngatur karo kiai iki alamat arep kualat. Nek kiai jangkar wong surut kuning. Guyon Pak nggih. Nek ora ngono ora guyon. Guyon kuwi wong-wong ben padha paham ngoten maksud aku. Betul. Nah, itu loh maksudnya. Ayo wis ngelak orang lagu nyok dekane ombenan. Ngerti nek ngombe cangkeme ditutupi. Mangkate bismillah bar ngombe alhamdulillah. Pokarine yo. Nyok. Api men kowe nggo njaluk sedotane tok. Nyok. Gincepne bareng sedot kabeh wong papat kali. Pokarine nyok. Wis entakno kabeh apa neh? Ya, wes aku wedang uyah cukup. Soalnya wong suruh ning ndangku cukup wedang uyah. Ya, pisan. Sik lho. Oh, gelas kosong. Iya, kula iki paling fleksibel, Pak. Ndak ada tembe gini karo pemisah sama saya. Bola kula iki bocah beling-beling nih. Kurang ngapain napa niku mbulu gunung iki nggone Pak cambeling kabeh, Pak. Sing ngolangu nggone tukang mendem kabeh, Pak. Ning kabeh tanggep dulur sekarang luar biasa, Pak. Zaman semono ganggeng klatak utawa ibu pundi niku ngijo niku zaman Pak Pur Gapuk gamyongan isih rame niku. Wis angel dikendhaleni wayah adan masjid musala tutupi karo terpal. Ya Allah demi Allah kaya ngoten niku jenengan besok ya Mbak to. Apa wis wayah adan jare adan ning masjid ora kenal waktu budal bingung rali wayah lali itu. Sekarang wis beda. Jawa ijo dhisik napa niku wis lain zaman sekarang loh. Saniki wis kondusif kabeh santri kabeh si melu aliran lain-lain kabeh balik dadi wong NU kabeh guru-guru kula sergi tekani. Teng mriki niku saya tidak mau mulai kula pengajian sampai ning sing menghadiri para habib saya tidak mau datang. Teng mriki awak dhewe rasa fanatik karo agama. Wong iki nek fanatik karo agama nih Pak, cinta dengan agama akhirnya lupa dengan Tuhannya. Mongko agama iki kanggo geman, kanggo nuju nersani mencintai Gusti Allah. Nek kowe duwe agama cinta kepada Allah harus cinta dengan segala ciptaannya. Jadi kudu cinta yang makhluk, cinta saudara kita, semua manusia wajib kita hargai dan kita cintai karena itu ciptaan Gusti Allah. Kowe nek fanatik karo agama akhirnya ora cinta kepada Allah tapi cinta kepada agama saja sehingga orang yang tidak pendapat dengan kamu dianggap udu bolone. Niki sing bahaya, Pak. Nggih napa mboten? Nah, ukurannya teng mriki mawon. Mangkane kula jenengan wis lewat napa mawon si penting ayo bebarengan amardotilah golek ridane Gusti Allah. Si angel wong urip iki golek ridane Gusti Allah. Dadi setiap napase ucapan tingkah laku iki carane ben manfaat kanggo wong liya. Lagu selanjutnya Pepeling versi koplo. Monggo tarik ayo. Loh, ngeten kan ngerti Pak, jenengan ngerti hikmahnya. Sampeyan kaya nontonan yang ini kan sebagai juri independen niku jenengan Pak. Ora mungkin nanggap putra wali terus ngundang maksiat padha dem-deman ora mungkin Pak. Nggih napa mboten? Sampeyan yo bener ngombe kuwi gak nek apa kabeh seni iki budaya niku semua indah Pak. Gambyong ya Susilo Permati, campur sari niku nggih apik, elektron nggih apik. Sing mare ora apik kuwi nek ngrungokne karo seni terus karo mendem niku lho, Pak. Lah niku sing mare dilarang agama. Nggih napa mboten? Lah awak dhewe nek selawatan ngene sampeyan joget kame jukir wali ora masalah, joget itu budaya. Dan budaya tidak bisa dipisah dengan agama. Awak dhewe lain wis budaya. Kowe dilahir karo wong tuamu didandani, diwedaki, didus, disayai, dikatoki ra ngoten itu budaya. Ora mungkin nek awake dhewe menjalankan sahnya syariat agama tanpa budaya. Apa ya mungkin awake dhewe nek nyembah nyang pangeran terus awake udah mlejet ora tanpa budaya. Tidak mungkin, Pak. Ini mboten. Nah, ini adalah budaya. Monggo, Pepeling bersama nyusane tanggane. Mosok tak dibawani. Teko sindaluk, teko. Dibawani napa mboten? Dibawani melak arep mangan udat udut. Kene sing mimiren. Ya selamat ning wedang uyah ya wis syukur tenan. Teko nggon loro nyuwara.
Watu kene watu kiai dadi duit, Pak. Ini watukmu. Gulane mung sagrib. Ayo ditingane. Alah sing ngekong ora 5 buat ya. Banal rukun Islam limojo lali kang sepisan nama syahadat kalimah loro nine kaping pindho puniku salat wajib ing 5 wanci netepi awe zakat dening kang ketelu Ramadan nindakne poso kaping 5 tindak haji lamun kuwasa rukun Islam sampurna langsung gaspol popeling
ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Bapak Ibu sekalian pepiling sampun paripurna minangkani pamundhut request lagu saking sapa mau ora jelas saking Pak Woni ya sepindah lagu ingin damel jampini saya pengkali ingin damel mukasabah lagu pemiling itu sebuah peringatan untuk kita semua selagi kita masih hidup di dunia jangan pernah berhenti berbuat baik kapanpun dimanapun dalam keadaan apapun bisa nih mari kita untuk bersama-sama beribadah kuncinya ibadah kerja termasuk ngibadah nek wis bebrayan Mas Agus kuncinya kudu sregep nyambut gawe dinilai ibadah masalah ibadah niku rezeki kuwi wis mlebu jatah nek oleh saiki aja susah nek oleh akeh aja bungah hukume nek wis numpuk dadi wong sugih piye ora wajib dadi wong melarat piye ora dosa si penting ibadah alhamdulillah teng mriki niki mulane awak dhewe mboten sah cilik ati Bapak Ibu sekalian lagu selanjutnya ngono kuwi lah aku nek ngene iki ra kan MC to nasihat untuk rezeki monggo sak kersane jenengan Mbak kita ngelulu aku mang terus mawon Mbah ejak nyambut gawe rumah senenge mangan niki andung rezeki Mbah nih malah wong wedok iki ora jak ngemil lha wong wedok ning ndini kula kena sadirene Pak kapan warung-warung sing rada larang-larang niku sing pengunjunge mesti rata-rata kaum wanita pokoke jak mangan njoko karo bojone duwanan glowing ora ketak silanang gering iki lho ngoten iki Pak sunane ngoten iki lah wong wedok lha kaya ngono karepe sanggon-nggon mangan makan di luar karepe pengen ngemil kok cita-citane pengen langsing kuwi masuk akal lha ngene iki ape dadi ngemil akhire yo seger-seger du marane nek numpak bis ngenteni nggon buah konge sak ngono Bu gelek-gelek Pak dirungokne wong wedok niku lah mbok sambet awake jareng kabeh loro kabeh jare wis sang siram mumet awake ditempeli kaya ngiwon nengen ngarep mburi kabeh koyokan ambune paribasan minyak GPU bolak-balik urut ning si jenenge masak umbah-umbah nyetrika ngedus anak mesti jek dilakoni nggih napa mboten istimewane wong wedok wong lanang ora mungkin iso nglakoni nggih tak sepele Pak ora mungkin wong lanang iki biasane ono nyambut gawe kosong saiki ndangkrang karo udut ngono ngopi kaya ngono randang dilayani ya beranggang karo bojone angel Pak dadi wong wedok niku mulane jangan pernah kalian menyebarani wong wedok banyak jasane wong wedok wong lanang kok ngakoni gak iso begitu juga sebaliknya wong lanang biasane Pak wong lanang iki lampok jajan ora nate milih si larang-larang biasane lampok kaos elek bupak ndut bupak lemah kaos suwek kabeh ora peduli nang mangan milih sing murah Pak paling warung paling garing 10.000 karo wis mangan kopi karo mangan itu kok cukup ora mikir wong lanang kok besok soalnya pikirane mung siji lah nyambut gawe iki hasil aku diarep-arep sing omah piye carane anak bojoku kudu bahagia iki wong lanang nggih napa mboten ora neng wong lanang jiwane poyak-poyak kaya wong wedok ora eneng Pak Bu dieling-eling nggih napa mboten lah wong lanang ngoten niku nek wong lanang nglakoni wong wedok ya ora iso wong wedok nglakoni wong dadi wong lanang ya ora iso mulane kabeh kudu sinergi saling napa niku saling bau membau saling tolong menolong jangan pernah mengungkit keburukan di masa lalu soal yang lalu biarlah lalu mari kita menyongsong masa depan yang lebih suci urip kabeh manusa kan mesti ada keburukan masa lalu to nggih gak eneng wong urip sing sampurna nek neng masalah katanya dunia itu penuh masalah kalau ada orang mengatakan dunia itu tidak ada masalah berarti orang itu yang bermasalah itu pasti bermasalah kalau ada masalah jangan kalian cari siapa yang salah tapi carilah apa yang salah mungkin goleki sapa sing salah orang yang kerampungan dadine geger Pak kalau sudah ketahuan mana yang salah kita bersama-sama mencari solusinya betul mesti rampung perkara Pak niku ya kuwi dengan catatan dadi pemimpin mampu membuktikan pinter ngomong wani korban gak urunan mangkat pengarep nang ngomong tok ora wani korban ora kena nggih contoh ora dadi betul karena biasane wong-wong sing usule akeh golek ampleh ringan iku mesti wong sing paling cetil
mangeling-eling. Betul. Siapa ke goblok nek urung kenal apa-apa mangkat bajune bayar melu mangkat ngono wae. Niku malah menak, nggih napa nggih? Lah dieling-eling, rasah cilik ati dadi wong larat. Nek sampean mau larat ya ladang mas semakin luas. Rasa meri karo si sugih, rasa meri karo si derajate dhuwur, wis diukur karo pangeran. Sampai dadekne wong tani sapa ngerti nek diselametne uripmu malah besok dadi jaminane dimplukne ning swarga. Soale kowe nek besok dadi perangkat paling-paling ya tua sombong malah manggone ning neraka. Cilaka napa mboten? Lah awake dhewe diberikan yang terbaik kanggo awake dhewe. Dadi apa wae pasti itu yang terbaik kudu disyukuri apa yang ada. Betul? Nah, rasa meri karo wong sugih, nek wong larat ya kok iso nandangi kerepotan lingkungan semua pasti hadir dan bisa datang ikut di dalamnya. Nek wong sugih biasane tekone keri mececek maido. Nang kene yo neng. Oke. Wonge yo teko. Mas syutingen. Oh, masa ujak urip angel setengah mati. Diundang selamatan ra teko, syukur ra gelem, salat ora tahu, pengajian ra nate nyang. Dali alasane keseleh kerja, bayarmu kuwi pira? Apa kaya kena nggoboking swarga. Diundang selamatan ra mangkat, bareng ditonjok go mulih yo dibadhok. Tanggane repat ra gelem rewang, tanggane mantu ra rewang, tanggane susah ra gelem ayat, tanggane repat ngedekne omah yo nganguk ora sudi. Wong urip kok kaya ngono ki wis manfaate urip apa? Dadi wong urip ora ngerti tujuane urip. Wong urip ora ngerti tujuane urip iki paramu nyandi. Paham? Saged ditampa omong kula niki. Kula niku ngaji kula kasar, Pak. Tapi fakta yang saya sampaikan selalu bertema kemasyarakatan. Silakan Anda bergaya hidup seperti orang kota, tapi budayane nek iso budayane wong desa. Wong desa luar biasa, Pak. Kula mulane tanggapan senengnya nang desa-desa ngeten iki. Wis penak teko rokok surya sadede iki. Ngantuk saiki kopi metu. Bareng saiki luwih saiki bagian ngemil wis kabeh disasak kabeh. Wis entek sajah-jahe. Kurang menak piye. Lah nek kutha, Pak. Ya Allah. Bolak-balik ditekoni anggotanya berapa, Pak Yai? Anggotanya berapa? Kadang ya banyu putih ora metu. Masya Allah. Wong kutha ya ngono nek iki ning wong kutha ning aku ya ora wedi kutha iki kakulat to. Nggih napa mboten? Tatanan ora usra masuk akal, Pak. Mulane rasa meri karo wong kutha ketok hidup mewah, tapi ya akhlake kurang apik, Pak. Budaya tapi memang bayang. Kula iser kelembangan misalnya yang hotel-hotel, tempat-tempat gudang-gudang apa mau kaya-kaya. Kliwatnya wong nyawa jago yang kene wong kutha. Kliwat 5 menit iki mayur bati nyumbang ta ora bagian apa-apa belas, Pak. Garing. Kayak kaya ngono kuwi nek pas resepsi muan kabeh karo ngadeg. Wis apa-apa dicicuk anak papat dijak kabeh padahal nyumbangi mung 50.000. Aku apal karakter wong kutha. Lha ngoten niku wis bakso dicupuk. Napa wis sate lontong dicupuk, pengen rawon neneng apa-apa sego pecel kumplit kabeh karo mangan nyamuk-nyamuk ngadeg kaya kirik. Iki wong kutha. Nek wong desa Pak, enggak seperti itu. Wong desa lha mbok sampean suguhi wong mantu sugane berbagai macam enak kaya hidangan. Wong desa ya kok lawuh kira kliwat rong iris mikir, Pak. Soalnya ngerti nek adab ki luwih tinggi daripada ilmu. Wong kutha ya pinter-pinter, Pak. SDM-nya tinggi, ini akhlaknya ora api wong desa. Iki bukti, Pak. Wong desa soalnya mikir nek dulur kuwi cek mau pengen mangan ben bagian karo ngesani sing omah kok ngiri saiki. Ini karakternya wong desa, Pak. Gini apa mboten? Nah, sampeyan silakan bergaya hidup seperti orang kota, tapi desa budayane ya budayane wong desa.